Ora ana dalang-dalang sing iso didolok kaya ngono kae. Tukunen. Iya. Pakde, satu lagi gerajakan katanya. Iya, ayo karo, langsung aja. Ayo karo anu Agnes dijak. Ya ben kuwi ya dom-dom karepe yo arep topek dhewe. Ora, lah ya iki arep ngejak. Ya dik dijak. Mbak Agnes monggo. Iya. Inilah dia, Agnes Nandasari. Iya. Op. Sugeng dalu Mbak Agnes. Nggih. Ya sesuk ngundang dhewe Mas Joko, Mas Joko. Ayo. Engko iki kowe pas engko grajakan Termodong Feng joget. Sinten niku? Lah iki kowe ora ngerti jogetane iki nek kowe ngerti jogetane. Oh saiki penari barang. Iya, ning dhewek iki nek karo sing bangsa sak kowe ra patiyo selera. Lah terus? Selerane karo Yu Pras dene. Oh, ya mengko dijodhokke karo Bu Pras iki. Nggo, nggo Yu Pras iki kebagian ana pamundutan nganu apa jenenge? Ninggal katresnan. Ya, ninggal katresnan direyoke nggo. Cermodong Feng kok numpak celeng. Wes. Ya. Iki kena kinarya paukuman mergo ora nggawa sengkuni. Ya. Ayo nak di grajake di bawani ya. Mambiat ma sing swara siji loro sing oleh ku ngajari ning balik papan ning di ditokke ning kene. Nggo gebrak. Su rane. Iya. Ngapa jawi lakne sih ngapa? Ngapa? Apa omong jual jawil. Iya. Bagiane. Oh ya. Gratis jual jawil. Apamu? Gending belam padha no ya power ki apa tanpa awer-awer power ki kekuatan ngono lho kekuatan kok nganggo ya nganggo ya nganggo lah anting sing ora wong kuwi ganas keringete anting ki ganas katok jinwe benek iso cepling kok nek musa anting lah apa ora oh. Isin aku. Ayo sandal cepling. Wah, bendek jin cepling. Iya. Ya. Nyeram piai. Yeah. Yeah.
iya. Wah, Agnes suara loro, Anting suara siji. Yupras suara sepur, kok. Mesti gayeng banget. Ayo, tanah dereng sabar, tanggung sabar, gelak arek ngopo tau, gelak arek. Aku wis sok kemrung, aku wis sok kemrungsung ya akhire. Leleh. Lho ketok iki wis enak banget digongke. Ya yo gelak arek iki. Ketok iki nek digogong iki wis klimak iki mau. Iya. Yo ayo kek sing kake sing kake. Karang wong tuwa kok ya. Lho la iya. Jam pengene cepet wae. Boyok. Mengreget-regeti toh. Nah iya. Kowe kak guyu iki paham apa ting? Ora mergane Mbak Agnes guyu. Oh, tak kira wis paham. Nek jenengan tuwa cen heeh. Mesti Mbak Agnes guyu mah aku yo guyu. Oh. Aku guyu kok melu-melu. Kowe. Tanah. Gerajakan Banyuwangi, yuk! Yeah.
dalang-dalang sing iso didolok kaya ngono kae. Tukunen.